Ayo, ayo. Ganti kancane yo. Ayo. Saka adoh paran iki yo. Ayo. Anake gembok. Ayo ayo. Raras. Genti kancane yo. Saka adoh paran kiye luar negara. Ayo kalem-kalem eleh. Tukang kendange rada pelok.
gede. Ele. Ayo, ayo. Oh, ayo. Kalem, kalem. Iki barang ale. Bujang Gano. Ayo. Hoi. Oh, ya. Hop. Ya. Oh ya. Hop. Oi, ya. Oi. Oh, oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh. Kalem-kalem. Hoi. Hayah. Ayo. Ditata le. Ayo. Ho. Yo. Oh ya. Oh. Ganti sitae saka pucuk iki. Ayo.
Yo lah Mas Bang. Lungguh pisan ya blacut. Cik. Gimana sih? Air. Gimana sih goblok lu? Lah aku ki ora ning ngono, aku ki sik lungguh mablek. Lah kok malah bablas. Makanya kalau duduk itu dilihat pakai mata dong, gimana sih? Lah kan aku enggak langsung gini. Aku kan langsung gini. Aku enggak lihat ngisor kok. Aduh, tempat duduknya kecil. Iya tahu. Makanya itu. Oh, Nanti kamu keroken. iya ini guluku keroken. Wong ini lu gue gitu pakai moto iso. Iya. Aku ya demen ning kene. Demennya apa? Ning kene acara 3 dina 3 bengi urung bar. Kingke? Iya aku dhewe jan. Judul kingke 3 dina. Kingke reokan. Dek ingi savana. Dek ben gajah-gajahan. Sesuk enek neh. Kurang muriawi apa? Jaranan. Sesuk ene apa? Dongkrek. Rong sesuk ene apa? Apa? Nanggap plafon ya. Oh gak. Iki sing duwe iki tuan rumah iki usahane plafon. Oh ngono to. Iya. Lah iki terapi ra di plafon gini ya. Bangkrut tadi. Tapi gak aku lek ning kene iku icak-icik ngono. Aku ya pengen dudone kemampuanku ning kene aku. Dudah nih. Kowe iki ado-ado saka Ponorogo. Iya, kenalno aku. Alah. Mesti urung roh, wong sak menembane urung roh jenenge Andre iki sapa? Jeneng wah alah. Wong sak menembane iki urung ngerti jenengmu, Dre. Nggih Pak Bu, nek sak menika naminipun Andre saking Ponorogo, tepuk tangan. Saking Ponorogo niki viral teng YouTube nyopet. Pit Andre. Viral teng YouTube apa? Kayak wong ki iso aja sembrono kok iso. Wong kok iso Kowe iki lho dudone aku ki sing apik ngono lho. sing apik piye? Iso. Ngene iki apa jenenge? Asisten bupati ngono lah. Dadake. Lah kok copet Rupane kaya botol kecap no asisten bupati kok iso. Lah kene iki rawon geng kok ora iso. Justice. Kok iso? Ayo saiki. Iya ya, iso. Tak Tunjukkan kemaluanmu. Kemampuan. Oh, kemampuan. Kok iso? Ayo. Nyapo. Lah wis suwi kok nggur salto siji njaluk tepuk tangan. Wong ki sangka karo tepuk tangan ki anane urung kena. Delok AA. Oh, lungguh sik. Delok AA. Ya. AA jale. Wong kok sembrono. Iya iso. Ki AA. Iki AA. Iya, ya. Iki nggih nimpal. Kok iso? Ayo, Deloken aku iki. iya. Deloke. Wong sakmene mbane iki ngerti endi sing bagus, endi sing elek. Makane kuwi wong iki bijine iki sangka putihe, Dik. Piye, Dik? Lah aku mbok hianati to tante.
Kowe tak kecup pisan iso. Nyapa? Ngono iki jenenge cinta. Nyapa? Heeh. Kuwi nah ya gejala kok iso. Kok ae diterusne dhisik. Wah, dhewe iki urung patek kerja kok iso. Ayo. Ya. Hoi, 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 ya, hoi. Hoi, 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 hoi. Hey, hey, hey. Ya. Ho. Hoi, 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 ya. Hoi. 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 Hei, Heri goblok iki ngono nyapa to? Piye ta, Dre? Lah aku ki njaluk sing kaya biasane lho. Piye? Bang dong tak delodeng ngono. Lah kok malah Delong, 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 delong. arek malah kesetrum to. Gejala stroke gitu. Kowe iki lho, aku ki njaluk delang delodeng ngono lho. Sik to. Sik iki sik kaku iki. Setruke sik urung kumat. Ayo. ayo masih tarik. Delong, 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 tekan delong du, entak Ndang, dong. Piye to? Sing goblok iki ya kowe to, Dre. Kowe iki jalukmu piye? Delong, drong, dak, cangkem bener. Cangkeme tewel bener. Terang. Lut. Lah. Gur. Wih. Ayo. Kayak gong. Yo. Gong. Wow. Wah. Gundang dah. Gundang kayak gong. Ganungan kayak sitoke grepot iki dang barang enggak. Gundang iki. Dang. Dang. Gong. Anu Ndre, sing angel iki to iku. Aku contohno aku kaku atu-atu cong open rokok isin aku. Kaku. Ana iso. Kok kaku ngene iki ana iso. Wong kowe haus karo aku to kok iso. Kelilipen to. Oh nangis. Oh tak contoni. Wong iki nak. Kowe ngerti kok aku nangis nyapa? Nyapa? Luwe aku. Wonge bar nguntal kok iso kok. Tak contohno jare. Tak contoni. Kebugiro. Ayo tewel dipecat ayo. Lah ora iso ngono. Pengendang ora profesional. Lah iya. Butuh iki dlong telok glontung lho. Oper ini wene. Ayo. Gak oleh Ora usah nesu ngono kuwi nyapa. Ya, gak Kowe iki arek iso. Wong kene digojloki no arek iso. Ora aku yo iso nek ganong yo iso. Aku ora iso koprol.
Alhamdulillah, Dik. Alhamdulillah. Adewe ning kene iki ditanggap. Ada kowe. Ada to saka Ponorogo Mas Kenji. Aku ya Nekane kono. aku. Iki aduh dhewe Bu, perkenalkan namine Boy. Namine Boy. Rasa mbok kenalne. Ya lah wis to. Aku ning kene wis kondang. Iya ya kondang maling to we. Nyopet. Kok iso. Perkenalkan kowe. Perkenalkan nama kula Andre Bu saking Ponorogo. Niki adoh Mas Kenji nanggap kula teng mriki wonge syukuran ngetok. Kok. Oh. Salah ning kene. Bacok cengelmu ya. Mas Kenji pundi ta niki? Mas Kenji pundi? Ampun. Mas Kenji mriki Mas Kenji. Mriki. Endang mriki. Kowe iki adoh-adoh kok kono kok kene. Monggo Mas Kenji ayo. Kene. Sini. Insyaallah. Kene. Sangu pora wene. Iso. Wene sangu pora rene. Sangu pora. Enggak. Wengke sangoni ibumu to? Kok iki ora disangoni Pak Bumu. Iki malah golek sangu kok sangoni. Endi ta? Kok lah dhewe engko ora disangoni kok ya nyangking plafon kae. Kuwi iki saka Ponorogo ning kene aja ngisi-ngisi. Adewe iki ning kene golek seduluran. Sedulurmu dhewe. Aja njaluk dhuwit ae. Allah. 100 saya kene. Kowe barangnya rek iso. Adewe iki ning kene iki Iso. ditanggap adoh-adoh. Ditanggap Nyapo. adoh-adoh. Iki nyapo iki kancaku iki nyapo iki. Iya. Lah urung Aku iki jane iki ning kowe iki ramena adewe iki bendina awor. Kok iso mbok sangoni 10 100 renek? Ada. Kok iso? Iya. Oh, ora mentolo jane iki aku. Lah adalah. Kok iso? Iya. Iki ditungane dhisik acarane apa? Mas Kenji, niki Bapak Ibu teng pundi kok piyambak teng mriku jenengan wau? Umroh. Ditungane dhisik Dri, iki acarane Mas Kenji apa? nggih acarane tasakuran sunatan Mas Kitanan Kenji. sunatan. Mas Kenji nggadahi hajat mugi-mugi Mas Kenji bibar sunat niki tansah diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Mugi-mugi diparingi kesehatan. Amin. Panjang umur. Amin. Dadi anak sing soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Allahumma. Amin. Amin. Nek sekolah Cemet iki apa cemet? Kang cemet. Iya ta? Mas Bang. kowe wis Dinten dongane. kowe. Kang cemet dilasne ae. Kenji diceluk kae. Kenji diceluk. Sing diceluk dadake kowe iki didongakne melurun. Iya. Gorene ora iso. Iki apa iki, Ji? Ya yang kodang kuning go. Ya, kodang kuning. Iya. Iso. Tak jaluk nek kodang kuning. Lah iki sing sunat iki apa iki jane? Nek iso. Lha iki sunat apa ora iki? Lah ngoyot ngono ning dalan nek iso. Iya to, nek iso. Hingga disunat ring ngoyot nek iso. Iki adike, iki mase. Iya. Adek, jan jajar patut Tuyul dan Mbak Yul. Kok iso? Iso. Semoga hajat masaan dia nimbriyake amin. Amin gak ada arang suatu apapun. Menangun lo. Yo, amin. Amin. Matur suwun. Oke. Yo. Diterni Mas Bang, diterni. Ora. Lihat to wong iki. Sendre 10 bengak-bengok to iki. Ora, aku ki ning kowe iki ya kanca kok iso. Kok wong kok. Sing gadah hajat Mas Kenji. Mas Kenji, kengke yo bar nyangoni aku Mas Kenji. Mas Kenji matur suwun ya Mas Kenji. Ya Allah. Oleh 50.000 dan Mas Mas 100.000 maksudnya ada iso. Ora apa-apa. Wong ki sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Sabar terus. Sabar terus. Kowe jarimu pilih duit karo dulur to. Pilih dulur to ya. Lah aku rung mari omong lho. Lah piye? Pilih dulur sing duwe duit. Omong dhewe iso. Kowe wis disangoni Mas Kenji.
Iso. Iki bapake apa ngerti iki? Usahane plafon gapak anu ka lho. Masa usahane plafon gede? Usahane gedhi, Dik. Songko ndi? Songko Jepara, Amerika, Jepang. Aduh men Mas Bang. Kirim fotone Oh, maksudnya. kirim foto. Kok iso? Kok aku ngenteni bapake iki. Endi ta? Bapake karo ibuke. Ya, ora wati ketok lho bapake karo ibuke. Wis to, adewe engko nek wis nyambut gawe, Hah? bapak karo ibuke lak metu. Iya ya. Sing Makane penting ki lho kuwi. dongakno iki aku ae. Heh. Iki nyapa? Kanca Lho iki kur nyang. Ya, ya, ya. Dan. Ya, ya. Cupli sih kon nyawer kok. Kok iso? Kok Kok anu mun yo nek ora gelem tak kene seganong loro ngono. Kok ayo iki diterusne dhisik. Ayo, Dik. ayo. Ha. Makasih ya Mas Kenji. Ha. Ono. Ayo, Mas Kenji. Heri. Ayo. Iki kandhangane akeh. Ha. Lah kok siji wis njaluk edrek tadi. Lah iya ta. Wong kok sing tuwek-tuwek urung njaluk kok kowe wis njaluk. Kowe iki lho Dek iso. Wong kok Kene madhep rene sik, rene wong sik. salto urung patek salto. Lah iya to. Iki gandongan sing bedani sangka awake dhewe Mas Bang. Piye, Dik? Lah mosok sampur gawe apa jenenge? Apa iki? Kresek iki to, kresek ungu iki. Resek dengkulmu iki. Sampur ungu. Lah iya to. Iki enek ae. Lah iya. Iso. Bocah kaya genjek Iso. salto sing tenanan dhisik. Lah iya to arek iso. Njaluk Kayak ngono edrek. lek arep tanggapan, sesuk neh lekeke dicukur. Iso mruyu kaya telo lho. Kok iso? Iso. Wong ae. Ngono Ayo. wis wani edrek. Iso. Ayo genti. Ganti kancane. Yo.
Aduh. Dek ini semuanya deh. Nah yo Lah setel. iya. Nah yo bendina awor anak. Setelan, Mas. Iso. Wong bendina digowan-gowoni ae ngono iso. Kok iso? Iki ayo gentenan iki. Yo. Ayo. Yo, Jo. Ayo. Gentenan. Satu. Ya bener bro. Dadi wong iki jual mahal kok iso. Wong kok iso ngerti duit kok iso. Angger njaluk yu aku urung. Kowe urung ta? Piye? Kowe urung mah. Gue belum. Kalau di rono ya ada iso. Rono ya ada iso. Wong sing kari dhewe Allah ndang gintung Allah. Alah nyapa. Alah nyapa Mengke jarimu golek seduluran, kok ditampa? Lah nyapa dulur sing duwe duit tok goblok men tok iso. Wong kok iki dulurku tapi duwe duit. Ya aku ya seneng ngene iki. Oh no, iso iki piye iki ada iso. Ingai bra. Lah kae ngomong kok. Jarane golek seduluran. Lah ke dulurku duwe duit. Saya tak tekoni ya, dulurmu ya. Lah kowe iki dikeki ora? Kei. Berarti duwe duit tok goblok. Tapi kayak kan ngomong golek seduluran. Tapi sing Nangis lo bang, nangis lo kowe, nangis lo. Nangis lo. Anu rodok rono aja lagi. Rodok rono nek disempang. Iso. Damongi wong iso apik kaya ngene. Niki napa Mbak Kenzi? Nggih. Oh, sanes to? Sanes. Ya Allah. Sik to. Ya mosok wong-wong iki lho. Are piye to? Makane kuwi wong-wonge penonton nyaur mosok Pak Kenji ora isin. Lah iya to, Pak Kenzi ki nyanti to Sing jan. duwe plafon sak Lah, lopo lah iya to. Kenji ki. Iso. Masa Iya, aku ki iya. jane ki ora patek njaluk tapi umpama Umpama ngono lho maksudku ki. umpama dikeki ya tak tampani nek ora ya Iya. alhamdulillah. Ya mergo nyaput ta Mas Bang. Nyapa? Lah wong wis ngadakne 3 dina 3 bengi lho. telung dina telung bengi. Bang. Nyenengne anake. Nyenengne Iso. Beh, sing teko malah Pak Tua nakal teko neh. Apa? Pak Iya, Tua iya. nakal. Tak setelne podang kuning. Ya. Oke. Bar iki nyanyi ning kron ngono, kembang kuning. Kok iso? Iya. Aku kan kaya kowe kok iso. Podang kuning kok. Jan masuk pal. Ayo. Pak Tua nakal.
piye? Pingkel lho sing tresnoku mung si deluntung. Wong iya sing iso romantis, arek iso ndak-ndake didelok kaya masih contoh romantis. Wong-wong seneng arek iso. Oh aku Arek iso. ganti aku Iya, ya. arek iso. Aku njaluk ya. Sing romantis. Arek iso. Nyo. Ada romantis. Iya, iya, arek iso. Heeh. Walah piye ta, Cak? Cak. Kabar. Tewel yo yo. Ngae ta, Cak, Cak. Terus wayahe wis wengi. Ayo, ayo. Ayo. Tua ketua lho iku. Gue sahar romantis karo iki. Aku arep romantis karo. Gue romantis karo iki. Iya. Lah kowe ra ngelingi. Nyapa? Sing nyompret lho. Saiki kene lho, Dik. Iya to. Wong nek wis ning kalangan kuwi, semua milik umum. Oh, ngono. Rasa mikir liya-liya. Oh, iya ngono ya. Wong Arek ngono iso. lho. Oh iya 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 iya. iya. Woy. Berarti kudu totalitas. Totalitas. Madep ngulon masih gak ayo. Gamet ngono kan. Ayo, Mas Heri. Mas Heri Mas. Ayo. Ayo, Pak Tuan Nakal. Ais. Pak Tuan Nakal. Ayo, men, tarik, men. Iya. Hut. Hut. Hei. Hei, ho, hei. Kang Katyo mimpi tuwa setek katresno nyangkutku dan ku sayang badan obat jari tansah kelingan Pak Mel gak jak.
Les vokal tan kono. Sayang tansah sandingan kang kadya mimpi mituna sabyeng katresnan ucapku sayang langgeng kelanggenan mring bisa kasempatan atau janji mring kasenyan. Masuk pal. Berarti nek wong romantis iso tari Ya, semut. Iso kabeh. Iso. Stung dading, studung dading. Masuk pal. Tari semut. Jalukane tari semut. Iso. Balik. Balik. Aku ora iso romantis. Oh, iki yo gandenganmu kok. Oh. Wong masa aku ki jane iki romantis mari kowe lho nek kok iso nyapo met iki nyapa bacok pisan. Masuk pal. Mas Bang, gak dindom barang. Iya. Iki enek 20 dadak kira 18 kira loro. Ya iya. Iki ganongane kancane sik akeh. Iki konsalto dhisik. Yo, iki lho enek anu apa jenenge enek sing arep nyumbang barang. Yo. Saya diterusne. Ayo, Mas. Opo neh keri neh.